Sewanger ngene Serana, Gus. lukisan. Iki lukisan apa iki, Cak? Iki Iki anak-ane apa mbok-mbokane iki, Cak? akrilik iki, gawe bahan akrilik. Sugeng dalu, kanca-kanca balik meneh. Aku Cak Arif Dargombes ning Rembuk Swara ngobrol jujur suarane ati. Ati. Dalu iki ketekan dayo saka Jombang asale rek. Terus suwe manggon ning Surabaya, melipir ning Sidoarjo. Wis gak kesuwen tak kenalno rek. Iki yo seniman lukis, yo aparatur sipil negara juga. Gak kesuwen tak sambut Sugeng dalu Cak Irul. Sugeng dalu Gus Arif. Matur nuwun. Rawuhe ten Rembuk Swara. Cak Irul. Dalu iki ikan kepingin nah. Kanca-kanca iki mengkaji takok terkait seniman lukis. Nah, nggih kula iki kan kepingin ngerti apa iki cara-cara melukis, terus apa mempunyai kemampuan tersendiri sekiranya itu iso ngelukis, ada teknik-teknik sendiri. Nonton lho. Ya. Jadi nglukis iku sakjane kudu ana bakat. Oh, ngonten lho. Nggih. Nggih. Jadi bakat iku terus dikembangno dengan banyak latihan. Ngonten nggih. Banyak referensi-referensi kira-kira bakat iki mau melukis alirannya apa. Iku mulai berbenah iku ya sik enom ngene iki. Jadi kira-kira aku itu lukisannya apa? Apa? Jalur sing ditempuh iku. Misale melukis iku ana sing realistis. Nggih. Ana sing temae dekoratif. Ana sing kontemporer, macam-macam, abstrak. Jadi jenisnya macam-macam. Berarti skill lukis iku gak angger. Pokoknya sok ngelukis gambar ngono gak ya berarti Cak Irul ya. Jadi kudu ero bakate. Oh. Makane ana sing nang desain, Nggih. ana sing nang arsitek. Dadi melukis iku sakjane iku masuk nang golongane perupa. Jadi ada seni melukis rupa ngono ya, seni Oh. rupa. Jadi ana sing melukis melalui alat kanvas karo kuas, ana sing gawe patung, ana sing gawe handicraft, ana sing gawe sarana media, gawe apa? Pasir, bulu, Oh, nggih. terus Seni cetak. macam-macam. Seni Jadi cetak. kaya gawe gedebok pisang. Jadi macam-macam pelukis itu. Nonton nggih. Makanya sesuai dengan bakat yang Terus terkandung gitu. kira-kira sampean ngerti bakat sampean ahli lukis iku mulai umur piro ya kira-kira ya? Sakjane melukis iku mulai umur 15 tahun itu sudah kelihatan. Oh, suwe Sering, berarti iya, ya. sering. Ngapunten sakniki jenengan umur pinten? Saniki nggih antara 66 67 umur. Berarti nggih pun niki. Wis usur. Wah. Terus ning kanca-kanca seni lukis ngoten niku ono tak kira-kira perkumpulan terus digawe acara. Ngeten Gus. Mergone awak dhewe biyen tahu dadi ASN, dadi pegawai. Oh, nah iya, aku PNS. kan Jadi oleh waktune nggak terlalu akeh kayak nang komunitas. Cuma menghasilkan karya sendiri. Nggih, nggih. Kalau ada waktu yang terluang. Hebat sampean, Cak. Yo ASN, yo si ono ngeluangno waktu kanggo bakat lukis. Nggih. Terus kira-kira perjalanan sampean jadi pegawai ASN aparatur sipil negara ambek nyalurno bakat lukis niki opo hanya
ngalihno rasa pegel waktu kerja opo anjene iku bakat kecilik terus sampean kepeksan dadi ASN opo anjene kepingin mlebu ning ASN sing bagian kebudayaan atau dinas kebudayaan ngono ya. Kok iso bebarengan yo pegawai ASN yo ambek iso ngeluangno waktu kanggo lukis padahal sak ngertiku ya. Wong ngelukis itu kan butuh jiwa sing tenang. Kan ngono ya. Nek jarine arek-arek ngono ya. Jiwa sing tenang cai oleh inspirasi baru dikaryakan lukis lah. Nah, terus waktu sampean bagi ngono iku ya apa ya? Iya Gus, jadi di waktu-waktu luang itu memang kadang-kadang pelukis itu punya imajinasi. Nggih, nggih. Jadi ono kreativitas yang nggak mau dibuat. Nonton nggih. Itu sewaktu-waktu ada. Jadi kalau waktu luang itu diluangkan untuk ya memenuhi media yang untuk melukis. Ya ada hasilnya juga, bisa menghasilkan. Tapi tidak setiap saat bisa ngelukis karena kita kan kerja. Jadi waktu hanya waktu luang aja untuk ngisi waktu, betul untuk ngisi waktu. Selama perjalanan ngelukis wis 40 tahun lebih ya berarti ya. Mulai umur 15 terus sakniki sampai wis umur 60 punjul. Lah ngoten niku selama ono pertunjukan lukis iku tahu ngetoni kabupaten apa provinsi ya seni lukis sampai kalau pameran sih belum pernah karena kita nggak masuk di komunitas seni ya. Ya mungkin kalau pameran itu kan butuh karya yang minimal harus punya banyak lukisan. Jadi untuk dipamerkan. Ya kebetulan hanya menyalurkan bakat aja. Menyalurkan bakat. Nah dulu pernah kerja tapi nggak ada hubungannya sebetulnya dengan pelukis. Ya kerjaannya itu dulu di bagian budaya dan pariwisata. Budaya pariwisata provinsi. Iya. Ono waktu luang menyalurkan hobi lukis. Tapi waktu sik kerja biyen niku ya, kira-kira kanca-kanca pegawai ya ngerti ya lek sampe niki ya senengane melukis apa ya tolong kok omaku lukisno oleh ngerti wis rego kanca wis tak gendani rokok ngono be ya be kan anu Gus kadang-kadang memang kanca iku ana sing butuh gawe hadiah ulang tahun ngene kancane mungkin sahabate memang kadang-kadang gelem aku ngelukisno iku ya yang penting medianya disediakno jadi nggak terpaku untuk masalah harga itu relatif gitu ya. Sak welase tapi kudu ngerti ngono ya. Gak terbandrol. Kira-kira ngono, Gus. Oh, oke. Soale lukis iki kan gak iso diregani, kudu dihargai. Amarga iki seni inspirasi sing muncul ning jero jiwa kan ngono. Terus untuk saat iki ya, opo kira-kira ono saran kanggo pemerintahan kabupaten utawa provinsi kanggo dulur-dulur kesenian lukis sing sekirane iso seneng aku cak lek ndelok seni lukis iku iso kreatif terus ono acara lomba atau opo ngono lho cak kira-kira ono kesan-kesan kanggo pemerintahan mungkin cak apa meneh sampean kan tahu tadi pegawai ASN jadi kan pasti kepingin merjuangno konco-konco seni lukis ning instansi pemerintahan. Barangkali sampean duwe unek-unek ya monggo. BE liwat podcast Rembuk Swara iki unek-uneke sampean iso ditada, iso disampekno, iso dirungokno ambek pejabat-pejabat ya. Cek kanca-kanca seni lukis iki mang tetep eksis ngono lho ya. Balik tetep eksis. Aku yakin generasi-generasi enom iki pasti kepingin ya. Kepingin belajar iso seni lukis, teknik-teknik kan jari sampean mau kan seni lukis itu kan macam-macam sih Cak. Macam-macam. Ono temporer, terus ono abstrak, ono apa mana mau Cak? Realis. Apa? Realis. Realis itu sing apa ya? Realis itu sing lukisan yang bentuk itu nyata. Oh. Nyata seperti foto lah.
Berarti foto, ngalah-ngalai foto Cak yo. iya. Keren Indah keren dari keren foto. keren. Lah yo kok kan daya tarik kan aku kepingin yo iki kepinginku Cak. Tapi aku yakin iki nom-noman iki yo kepingin sakjane, kepingin belajar lukis. Oh, BE ngelukis calon pacare. Oh, kok lek pacare kok calon bojone utawa inspirasi gendakane mbok pacare dilukis kan ngono. Saiki kan anu Gus, sarana media informasi kan akeh. Nggih, nggih. Nang YouTube apa nang gone media-media lain. Terus gone dinas-dinas kebudayaan maupun iku apa sing organisasi komunitas budaya Nggih. itu juga bina seniman-seniman lukis. ngono ya. Sering ngadakan kegiatan seperti pameran itu ada. Cuman awak dhewe iki wis kadung mundur itu Ngono, jadi nggih. hanya berkarya pribadi ya. Oh, tadi berkarya personal. Personal. Tapi semisal ono iki Cak. Ning sampai ini kan tak undang ning acara podcast Rembuk Swara. Terus ono arek nom-noman sing delok acara iki kepingin belajar seni lukis ning sampean konten niku kira-kira Monggo, saged ta sampean? saged. Oh. Monggo. Iki rek BE awakmu kabeh kepingin belajar seni lukis. Cak Irul iki siap. Alamat sampean pundi, Cak? Aku ngerti ini Surabaya terakhir, Cak. Saiki manggon nang ndi sampean? Alamat terakhir saiki ono ning Sidoarjo, Cak. Sidoarjo ndi, Cak? Aku wong Darjo lho. Ya apa sampean? Keranggan Gang 1A nomor 26. Keranggan Gang 1A, siji. Apane Gang 1A. Bang Delta Arto iku, Cak? Oh, cedek iku. Oh, Cedek sing banget, teke sampean iya. iku aja, Bang Iya. Delta Arta iku, Cak. Iya, iya, iya. Apane Bang Delta Arta gange iku, Cak? Karo Bang Delta Arta iku sik ngulon titik. Terus Kulon jadi iku kan Gang- ono gang. Gang papat iki masuk. Oh, Gang Papat. Dadi ngene rek, be awakmu iki kepingin belajar seni lukis ning Cak Irul, siap. Cak Irul iki siap nompo, siap ngajari, siap ngarahno. Alamatnya Cak Irul iki Jalan Kragan, Keranggan 1A. Jalan Keranggan 1A. Gang oleh kulone Bang Delta Arta tetengere rek. Ojo mentok ngulon, lek mentok ngulon bablas kantor pos, gak sampe. Lah, mari Delta Arta iku ngulon titik, engko ono makam kiri dalan, sak durunge makam iku ono gang. Iku mlebu ngidul. Takok jenenge Cak Irul pasti ngerti rek. Nah, soalnya Cak Irul iki krungu-krungune iki ya ambek buka kedai kopi. Iya, Cak. Iya, iku sampingane anakku. Sampingane anak Iya, sampean apa iya. sampingane sampean, Cak? Ya mendukung lah untuk jeneng usaha anak. jeneng wedang kopi ini napa? Joy Boy. Joy Kopi, Boy. warung kopi Joy Boy. Lek awakmu bingung mlebu gange rek, wis ngarepe makam iku ana kedai kopi Joy Boy. Wis iku kedene Cak Irul tapi sing nunggu anake. Wis cukup sakmono info terkait identitasnya Cak Irul. Be awakmu kepingin belajar seni lukis rek. Kira-kira ngene Cak Irul. Pesan-kesan kanggo pemerintahan kabupaten utawa provinsi sing sekiranya iku mang iso daya tarik iku tambah luas kanggo arek-arek nom-noman sing kepengin belajar. Cek iki lho, Cak. Aku ndelok arek saiki iku dolinane iku kadang Gadget terus ku ya? lepas kontrol, Cak. Lah, aku iku kan kadang kan yo miris yo aku dhewe iki yo duwe anak. Terus lek ndelok generasi saiki kan dolinane iku cek iso terarah. Iku harusnya kan pemerintah kan yo hadir nyepakno wadah sekiranya daya tarik arek nom-noman iku mang. PE sampai niku mang wis apa iki nyumanggakno sing kepengin belajar terus kira-kira pesan-kesan kanggo pemerintahan. Pesan kayak pemerintah ya. Biyen niku sing tau alami Gus waktu nang budaya. Nggih. Itu ya ono bantuan kayak seniman itu ada. Oh. Jadi seluruh karena aku di provinsi dulu ya sering memberi bantuan kepada seniman-seniman itu. Pernah membantu. Soalnya ngene, karakter arek saiki ku, Cak. Sembarang iku kudu cemepak. Modele arek Gen Alpha. Lek Gen Z lek aku biyen tau krungu lek Gen Z iku lek diuripi baru murup, lek gak diuripi gak murup ngono, Cak. Jadi karakter arek saiki ku kudu dicepakno ngono lho. Lek sembarang kalir dicepakno, alat lukis dicepakno, aku yakin iku daya tarik iku wis pasti meledak lah. Kira-kira pemerintah iki iso enggak
cara ngono nyepakno kebutuhan kanggo belajar arek saiki seni lukis. Cara paribasane kepin belajar ning sampean ambek pacare dilukis kan ngono aja. Sing penting apa iki mengurangi kenakalan yang tak terarah. Aku ndelok arek-arek saiki ku semendal atiku cak. Tulinane iku mayoritas iku wis Iya, gak Gus. terkendali ngono lho cak. Memang melukis itu satu kesibukan yang asik. Nggih, nggih. Itu kalau ada bakat. Nggih, nggih. Jadi karena asiknya itu bisa melalaikan main gadget. Nah, Itu bisa. iya. Dari mulai Iku dini lho. mungkin sejak SMP kelas 1 itu sudah bisa Hmm. dididik untuk belajar melukis. Sekarang media kan banyak, Nggih, nggih. alat-alat juga banyak, tinggal kalau pemerintah mau menyediakan bagus, sebetulnya Ngono cak ya. mendukung menyediakan bahan dan alat-alat untuk melukis. Bagi- Soalnya arek saiki ku kan serba cemepak ngono cak. Lek pokon bondo tuku ngene ku rada abot ngono lho. Karakter arek saiki koyo ngono cak. Iya. Oke. Terus Iya, Gus. kira-kira sampai niku mau kan aku ya krungu arep ngkei cindramata kanggo rembuk swara. Cindramata apa cak? Aku kan ya penasaran ngono. Ya iki tahu gaya lukisan Waduh. binatang iki. Oh, iki Gus. Sewanger ngene Serana, lukisan. Iki lukisan apa iki cak? Iki Iki anak-ane apa mbok-mbokane iki cak? akrilik iki, gawe bahan akrilik, Gus. Sing Oh. campurane iku gawe banyu. Banyu ya. Yo, iki akrilik. Jadi gampang untuk dicuci habis melukis. Kak itu. luntur ngene iki cak. Gak luntur. Kira-kira ngelukis sewanger ngene rek. Gambar anak macan ngene kok murup ya cak. Ini iki sampai pirang dino cak mari? Lukis itu paling ya bukan hitungan hari, jam-jaman. Oh. 2 sampai 3 jam selesai itu. Nek kanggone arek sik tas belajar ngono iku Ya mungkin butuh 1 hari lah. Iya. berarti yo gak butuh waktu sing suwe berarti Iya, cak yo. butuh waktu Hitungan lama. sedino iku paling 1 Wis. hari selesai. sing ngawali belajar. Lek wis mulai kelas tengah ngono iku paling jam-jaman wis dadi berarti cak. Mergo bahan akrilik itu kan mudah kering, Gus. Ngono ya. Jadi kalau lukis pakai akrilik masih belajar sebaiknya pakai cat minyak. Ngono. Jadi karena keringnya lama. Nggih, nggih. Kalau akrilik cepat kering, jadi nggak nututi untuk Oke, belajar oke. gitu. Iki sampean wenehno ta iki cak? Iya, saya kayak bukti nek awak dhewe iki iso melukis gitu loh. Nah, aku ngene iki paling gak enak temen nah iki cak. Wis ikhlas, kayak Oh. rembug Ya wis, swara, ya. Salaman Ya, Gus. sih cak, tak tompo lukisan sampean cak Iya. kanggo pajangan ning rembuk swara. Terus be engko ono arek kepingin takok alamatnya sampean, kepingin belajar lukis, terus ngerti alamatnya rembuk swara, engko tak kayak ngerti gak apa-apa cak ya. Gak apa-apa. Oh, matur suwun. Iya. Iki rek Masih muda ya, Cek. rembuk swara dikei kenang-kenangan lukis macan. Oh, iki duduk anake macan iki rek. Iki remaja. Iki hasil karya Cak Irul. Awakmu gak kepingin belajar rek. Be ngelukis wong tuamu, pacarmu, ta sapa ngono lho. Sing sekirane iso nyalurno hobi. Lukis iki ya hobi rek. Matur suwun. Kula trami. Yes. Iki handicraft itu. Oh, iki sing jenenge lukis apa iki, Cak? Handicraft ini adalah limbah yang terbuang. Jadi limbah sing wis gak kanggo iku, iki bahane iso teko labu siam, iso teko buah maja, kulite, Gus. Oh, ngono. Iya. Iki tak pikir iki mang teko bahan plastik. Iki teko Limbah. limbah iki. Jadi Jadi limbahe buah-buahan sing wis gak kanggo iku. lho rek, awakmu gak kepingin Kering. nah. Lek Iki duwe jenenge handicraft ngene. handicraft Iya. ngene iki. Kerajinan. Seni lukis, Iya, kerajinan, kerajinan. handicraft lho rek. Awakmu gak kepingin nah lek duwe bakat iso mbok salurno sing positif lho. Iso keren, omamu, kamarmu iso mbok lukis sesuai keinginan. Wis ojo sungkan-sungkan kon lek Kan kepingin boleh, belajar Gus. lukis. Loh. Lho iya Loh. tanggal 12 bulan telu 2026. Lho iki sampean gawe iki kanggo kene bisa ta, Kanggo Cak? kene pisan, Gus. Waduh matur Iya. suwun, Cak. Salaman pindho, Iya, Cak. Gus. Ya opo Iya. aku nyaur iki kok. Iya, gak apa-apa, Gus. Matur suwun, matur suwun. Irek tak pajang ning kene rek. Mengenalkan Awakmu diri. cek ngerti.
Iki seni lukise Cak Irul iki. Oh, brek. Mosok awakmu gak kepingin belajar seni lukis? Sugeng dalu matur nuwun. Wis rek, bengi iki cukup sakmene, aku Cak Arif rek selaku rembuk swara ngobrol jujur suarane ati. Kapan-kapan tak tekakno meneh seniman-seniman sing teko Sidoarjo. Wis cukup sementen saking kula undur. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Rembuk swara panggon cangkruk sing nyawiji